Nggih, sampun dereni iki Mas Bagong. Ndang rene iki anak permintaan akeh. Monggo, Mbak. Ana saka penjaning Apa kuwi, Mas? Mbah Marji. Njaluk lagu Jineman Uler Kambang karo Kacuk Kuning. Kacu, Nah, Mas. dipun Ranggo K. sarirani penyanipun Mbak Mendut. Ayo Ndut, Mendut, Ndut. Monggo. Iki Rene. aku nyang panggung apa ning kene iki? Mas Kuwi lho, Bagong. sing Ndut. Aku ning kene apa ning Nang kene, golek linggihan nang kene wae. Wis ora bali munggah. Wey, wey, wey. Jah, kok ketoke gayeng tenan ya? Gayeng lah ya. Mbah Kakung ya Allah Mbah Kakung. Nah, niki do semangik. Semangat. Nggih, wilujeng. Ah, pun sak sedayanipun. Kira do adoh. Kuwi anu Mbah Marji kuwi salami. Sik ndi ta? Iki lho. Oh niki. Oh lah iki mau ya wis salaman-salaman aja ora apa-apa. Ora kalong kula nggih sehat. Nggih, Bagong. Oh nggih tesih njuk, nggih monggo dipun lajeng. Halah. Nggih. Nggih nembe anu nyepeng gelas. Lah Pak Kakung niki ajeng ngersake napa? Lah. Oh caping-caping gunung ngono. Oh ngaten. Caping gunung, hah? Nggih, ngaten. Kendangane grobokan, nggih. Caping gunung munggahe ning ali-ali, kendangane grobokan. Oh, iya. Kuwi biasane nek eneng rimbo bujang kuwi 300. Mboten mahal. Orang minggu 500 ora apa-apa. Mboten apa-apa, sementing anak bojo kula lak ya dipikir. Nggih, buke ngersake napa? Lewung, nggih, jan ra ukur. Mbak Kakung ngersake napa? Uler kambang. Uler kambang iki padha karo Mbah Marji iki ya. Iya, uler kambang. Heeh, engko diaturke kabeh. Ha nggih niki apa sih? Lha karepmu sing apa sih? Caping gunung sik. Oh, caping gunung sik. Oh iya. Mawi bawa mboten iki? Mawi bawa. Hah. Wis urung kae iki? Heh? Wis urung. Urung. Berarti sebon. Sebon. Anjir. Iya. Engkau badhe bawa monggo. Ayo Jenengan anu Pak. lek sutar. Engkau putih oh jenengan. Rada dientengke sithik anu mikir lek. Iya. Enggak Mbah, mriki Mbah. Ya ben rada gayeng kene ngarep kene disoting kok ya. Titikane Mas, coba sepira. Saben bengi. Wah, jane iki mantan ketoprak kok iki yo. Nyawang. Ih, jane. Le liuk-liuk. Awas. Ya. Wong siji kok anu Oh, dijengleng. royok. Wong siji dijengleng wong papat. Ora ngatasi aku, Mas. Lah nggih. Kaya timun dikeroyok penyakit. Ndak. Yen mamajang ngamungkan janur kuning Weh, ya. patitan Kembang sik to, Mbak. Kembang woe waton Asik
Yuk. gunung Hoi. Ya. Hei. Ya. Hei. Ya. Hei, hei. gayeng tenan ketok iki Nggih, kayengke. pacitan serwi Yo, yo, yo. jana Ye. Hei. Hei. ae ayo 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 bang ayo ayo Hei, hei. rut rut ya Ajar wae ya, Mbak. Iya. panas udah cekak itu Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Aja ngeso-ngeso. Ayo iki jarange Haryono ya arep nyanyi iki ya. Panas udan aling-aling caping gunung. Wes ora nggo reok Mas iki Mas. Nah, kene nggon rombongan reok bahaya. Nadyan ya langsung ke wae. Senajan wadon sarwi Jan ilahe. lanang Asik. inumane banyu bening. Awas. Irama grobokan. Gerobokan Mas, kendangane Mas, ajeng dibeksani kalian panjenenganipun Nggih. Bapak Sumarjan, Nah, Bapak Subadi, Pak Muslim atau Pak Sio. nggih. Nggih genepi niki. Monggo. Aja monggo. Kersane genep. Awas. Dundang. Kita dulita dulu dedang de.
ngaturaken sugeng rawuh datang Mas Rangin dari Blok D Siyung 1. Nggih menika beksan cara gerobokan joget tayub yang sesungguhnya niki. Tenan niki Mas Hagiarto niki tayub asli niki tenan aku ra iso nirokke malah.